Nut podoling solung sining tembung pangolahing basa wileting sastra muhung meratelaken bilih priagung ingkang lebda gegulanging teh basa lan parama sastra. Purna atur ambalan tumuli pambewana nedya nglajengaken tata cara lampahing pahargyan. Bubak kawah. Bapa Hartono tasih memetri saha ngleluri budaya Jawi. Mantu sepisan badhe ngawontenaken tata cara upacara bubak kawah. Wonten ingkang kasuwun medhar sabda tata cara upacara bubak kawah binekten Ki Marimin. Pramila pujangga bubak kawah ingkang piniji, Ki Marimin kepareng daya lumaksana tumuju wonten sasana piniji ingkang mapan wonten salebeting pahargyan. Sinarengan tata cara upacara bubak kawah. Hamareng ilumadining tata cara poto pakurmatan sumanembah poto kulawarga. Sangyaning para tamu jumurung karsa kepareng hang lajengaken pinarak lenggah kanthi suka mardika ing penggalih. Wonten ing ari piniji Bapa Hartono kepareng ngrawuhaken kadang sutresna pametri budaya karawitan sinularas gong seribit lumantar lelagon tetembangan Jawi sawetawis kinarya atur sugata lelipur rawuh panjenengan sadaya para tamu mugi ndadosna sukarana panggalih. Kinarya nyapih sepining swasana katur dumateng Pakde guru kula kepareng sukatur lelipur Pakde. Ngurwakani lumadining tata cara poto pakurmatan sumrambah poto keluarga Ibu Lurah kepareng ngurwakani poto pakurmatan Dalasinu Bagio temanten salimbit rumuntun purna Ibu Lurah Duyungan Sidoarjo Sragen pangombyong panekaling Sri Kapargyo temanten Jalu temanten salimbit ingkang mingking saking Cantel Wetan mangke ugi keparenga angadani tumapak ing tata cara poto pakurmatan Dalasri Kapargyo Sarimbit sahanengga keluarga pamengkugati Bapak Hartono sekalian sumrambah besan Sinorwedi genepareng asung pasien lumadining tata cara bubak kawak mantu sepisan mangke kepareng purna nedya kepareng wangsul pinarak lenggah wonten sak kanan kiringipun papan pilenggahnya Sri Kapargyo teman salimbit.